Mendhet napa, Mas? Mendhet coblok niki lho, Pak. Mendhet coblok. Nggih. Sakniki pinten, Mas, tunggal kilone? 11.000 setengah, Pak. 11.000 setengah. Mas, lek nanem coblok niki modalnya pinten, Mas? Alah, paling nggih tergantung anu niku. Tergantung isi kantong. Terus anu, Mas, lek di panen ngoten dijual untung dan modalnya niku berarti napa rugi, Mas? Nggih, berarti nek kados rega sakniki lho. Nggih. Sakniki kan ini kan 11 pokoknya di atas 10.000 Nggih. mesti bati. Mesti bati. Berarti nggih, Mas ya. Mesti batine nek di atas. Pokoknya lek ngene iki kan anu, Mas ya, musim panen coblok. Nah, Kan panen raya. Kena gitu ku motor ya, Mas. yo kena gitu ku motor tapi lek kaya ning desa ngene iki kena game becak 5 ton. Mas, nek pamane sate sak kebo ten niku pinten kilo, Mas, sak kebo niku? Tak kebo nggih biasane 70-80-an. 80 kilo ya. Kilo. Terus dijual laku berapa, Mas? 80 kilogram. 80 kali 11 11,5 11,5. paling enggak kan 880 mesti. Weh, lumayan ya, Mas. Kena ke data. 800 mesti. 880 mesti. Pokoknya anu, Mas ya. Modalnya pulih ya, Mas. Boleh, mesti boleh. Seperti itu, Mas. Kita membeli modalnya berapa, pupuknya berapa, tenaganya berapa. Niku nyucuk ya, Mas. Nyucuk mesti nyucuk. Weh, luar biasa, mantap. Pengrayun ki sugih karena Amin. gara-gara Alhamdulillah. orang alias coblok ya, Mas ya. Tapi sayangnya napa? Iya, Mas. Adusane jalan. Jalan. Jalannya buruk. Jalan ini buruk ya, Mas. Mas, harapannya pripun, Mas? Napa? Harapannya pripun? Harapan napa? Harapannya. Harapannya game anu pihak depan bisa memperbaiki jalan seperti Nggih, pemerintah, bupati nggih, dan jabatan perangkat lainnya. nggih. Jalane ngerayon ajur ya, Mas ya. Jalannya ajir loh kayak kali gede. Nggih, nggih, matur sembah nuwun, Mas. Sukses selalu, Mas. Lah iki kan musim porang utawa coblok, Lur. Jadi kemang golek sasaran liputan porang utawa coblok. Mergo wong ngrayun mayoritas ekonominya yaitu porang utawa coblok. Jadi nek wong ngrayun ki saat panen raya porang coblok ki sugih dadak. Ibarate epek sak kebo mawon wis kena ki dadak sak dilut kena ki becek. Nah, makanya yo lek ora nandur porang coblok is ketinggalan zaman. Jadi kita harus tertarik tanam porang utawa coblok salah satu menanam omset. Seperti ini Mbak yo resiki coblok utawa porang. Niki lek setunggal biji pinten kilo, Mbak? Ini 1 kilo. 1 kilo. 1 kilo dijual laku 11.000 ya, Mbak ya. Ya 2 kilo apa nek 2 kilo. 2 kilo, 3 kilo Lagi siji coblok lho bapate 2 sampai 3 kilo. Jadi lek sak kilone 11.000, Mbak. 11,5 ping 3 lumayan ya, Mbak ya. Bisine gede-gede ya, teman-teman. Ya musim porang coblok ya sekalian liputan porang coblok dan sebagainya. Iki harapane pedagang rayun ki jalane didandani supaya lek ngakses warga ngrayun ki ben aja menghambat perjalanan waktu arep setor porang utawa coblok ning pabrik. Itu niki lek sate porang coblok itu pundi, Mas, paling terdekat? Iki tenggarane Pak Wenteng. Nggih.
Nah, selur ini Pak Jambu. Pak Dambuk niku. Nggih, Bos Dambuk iki bose porang. Pak Ipin niku. Nggih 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 nggih. Nggih Mas, matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih.